sing diangen-angen iku ora lahire, ora uripe, sing diangen-angen mati nih, pas mati iku apa oleh pituduh netepi agama Islam, apa mati ini ora oleh pituduh. Syukur-syukur menawi tiyang kala wafat disekseni dening tiyang kathah niki tiyang ingkang sae. Niki satunggaling angen-angene wong Islam. Mila para ulama iku sing ditarehi ora lahiri wafate wong alim, wafate Imam Nawawi, wafate Imam Syafi'i, sampai jingge unen-unen berkae mati. Kawitan mazhab sekawan niku Abu Hanifah. Sapa? Hanifah. Mergo mazhab papat iku Abu Hanifah. Nomor loro Imam Malik. Imam Malik duwe murid Imam Syafi'i. Imam Syafi'i duwe murid Imam Hambal. Niki Abu Hanifah wafat. Wafate Abu Hanifah lahire Imam Syafi'i. Okay. Jadi dina wafat Abu Hanifah lahir Imam Syafi'i. Niki sampai mazhab papat iku sing kesuwur Syafi'i. Mergo oleh berkah dino lahir Imam Syafi'i, dino wafate Imam Abu Hanifah. Kemana-mana wale khol sing ora ana kok hari lahir. Jadi wong ape iku roe nek wis mati di khol. Ana dina maulid diramekno iku mau khusus Kanjeng Nabi tok. Ya. Dadi ora ana wafate khole Kanjeng Nabi. Sing ana maulidir maulide Kanjeng Nabi. Ora ana. Nah, Allah khali. Nah, nek liyane Kanjeng Nabi iku dhewe karo Nabi. Dadi ana wong kok ngaku padha Nabi, ku goblok-gobloke wong. Apaan delok? Kawin wae Kanjeng Nabi kok ora ana sing kawin karena kesenengan. Kabeh perintahe Gusti Allah. Bisa karo kiai. Ana ora kiai wayo kok kiai kok wayo anut Kanjeng Nabi. Oh kiai rada goblok. Paham ya? Ngono iki ya. Aku apa tak wanekno iki ya. Kok Kanjeng Nabi kawin iku kabeh perintahe Allah. Sampai ana sing dipaksa karo Allah. Iku Kanjeng Nabi kawin karo Sayyidah Zainab. Iku sing maleni Allah. Jadi Allah maleni perkawinan iku ping pindho. Siji Adam oleh Sayyidah Mar'ah Hawa, Kanjeng Nabi oleh Sayyidah Zainab. Ngono iki. Jadi wayahe Kanjeng Nabi kok ora kok karepe kaya kiai ngono ya aja. Kanjeng Nabi kawin kali Sayyidah Aisyah iku diperintah Allah.
malaikat Jibril rawuh gowo gambare Sayyidah Aisyah. Kanjeng Nabi kawin kali Sayyidah Sauda. Iku Sayyidah Sauda. Iku njuk dikawin kali Nabi. Aku ora iso kumpul karo kowe. Kok Kanjeng Nabi kok ora ono sing didemeni kaya Khadijah. Bareng Khadijah wafat wis gak ono wong. Sayyidah Sauda ayu. Moro ning Kanjeng Nabi njuk dikawin. Gelem aku kawin neng tak kumpuli ape ora ape nggih kula kepengin dados garwa sampean benjing teng swarga iki Sayyidah sinten Sayyidah Aisyatun wa Khafsatun. Sayyidah Khafsah iku anake Sayyidina Umar, anake Sayyidina Umar. Umar itu saking senenge Gusti Kanjeng Nabi. Sayyidah Khafsah dijalukno kawitan, dijalukno Abu Bakar, emoh Abu Bakar nolak. Jaluk Sayyidina Utsman, emoh aku, wong aku tahu kawin putrane Kanjeng Nabi kok saiki kawin karo anakmu. Gila. Ora ana wong sing dimangkeli Umar kaya Sayyidina. Wong ditari kok. Umane ngono. Sayyidah Khafsah ditimbali. Umar ditimbali, Mar, ojo kuatir, Khafsah apa dikawin dua apa timbang Abu Bakar Utsman. Nah, jadi garwane Kanjeng Nabi Aisyatun wa Khafsatun wa Sa'udah. Sayyidah Safiyah iku wong Yahudi, ayu-ayune wong Yahudi. Wis duwe pacaran karo Tihyah al-Kalbi. Ora ana wong Yahudi ku apik kaya Sayyidah Safiyah. Turunane Nabi Harun. Turunan nabi-nabi ana sing kandha meh 1000 nabi nurunno Sayyidah Safiyah. Malaikat Jibril dumugi dhateng Kanjeng Nabi Jibril Ahmad, Kanjeng Nabi Muhammad. Wong Safiyah niku turunane nabi-nabi termasuk Nabi Harun. Safiyah niku wong sing paling apik. Pun iman kan jenengan. Ora halal Safiyah. Kecuali jenengan. Tihyah ditolak. Tihyah. Jibril atani bi anna Safiyah la takhilu ilani. Moko wis pacaran-pacaran suwe. Itu api Tihyah al-Kalbi. Moko. Temurun ayat iman iku ngalamate iman. Pilihan kanjeng Nabi di dhisik. Tihyah al-Kalbi. Serahno karo Kanjeng Nabi pun mboten kapukur kawin. Sejak ono kaya Kanjeng Nabi kaya Aisyatun, Khafsatun, Sauda, Safiyatun, Maimunah. Maimunah iku duwe anak angkat Abdullah bin Abbas keponakan. Si Maimunah dikawin Kanjeng Nabi, Abbas nek turu bareng karo Kanjeng Nabi. Ponakan kok. Kowone misanan niku Abbas. Karo Kanjeng Nabi, tapi anak walon jangka Sayyidah Maimunah. Sampai tafsir iku kabeh sumbere kok Abdullah bin Abbas. Sayyidah Maimunah. Sayyidah Ramlah. Sayyidah Ramlah iku wong sing hijrah ping pindho. Dadi menangi Islam iku nek ana hijrote. Sing lanang Utsman, sing wedok Ramlah.
Jadi ana wong Islam iku menang asal iki ana khalifah sing familine Sayyidina Utsman. Jadi wong Islam iku diparingi dening Allah mulya nalika iki ana golongane Utsman, golongane Sayyidina apa? Romlah. Wong Islam matul haram. Wong de budak. Mantuk ni kitab-kitab. Ono babul arifah. Bab nerangno budak. Budak iki maknane kongkonane wong Islam. Ono wong Islam ngeduk pecerain iki gak haram. Wong wani ngaji kitab fikih. Saiki ora gelem ngaji. Jadi arifah itu budak, wong Islam itu juga budak. Kalau wong Islam macul, orang Islam jadi kuli, orang Islam dikirim jadi TKW, TKI, haram limang haram setengah itu mesti ini. Islam kudu mulia dari Allah, walillahil izzatu, walillahil war rasul, walillahil izzatu lil mu'min. Walillahil izzatu walil rasul walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun yaquluna la irraja'na ilal madinati la yukhrijanna al'azzu minha al'azal walillahil izzatu walil rasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Sehingga artinya orang Islam mulia itu orang munafik, orang munafik kesipatan munafik lah sipatnya orang munafik ino kita kiri dia sipatnya orang munafik mereka ngarah ini orang Islam kutu ino dijajah londo sampai tolong atau sekat saiki wis merdeka ijek dikirim jadi TKI TKW bangsa Indonesia gini kok ijek koyok barang dikirim biyen dijajah saiki dikirim aku nek kadang ning santriku ning dicung alhamdulillah mbah wonten luar negeri jadi apa TKI ah innalillahi di kapan urung diilangi tetep ini kowe gelem berubah cara rubah jadi netepaken wong Islam iku menang mulya macul haram ora penggaweane wong ino heh walillahil izzatu wali rasulihi walil mu'mini. Hei isi temulia iku biyen ditetepno kabeh sangka Sayyidina Utsman kabeh kogarwane Kanjeng Nabi sing Sayyidah Romlah. Paham? Jadi Aisyatun wa Khafsatun wa Sauda Sofiyatun Maimunatun wa Romlah. Paham napa? Jadi Romlah itu suka duitnya 8 kilo emas. Kanjeng Nabi wafat garwane sing di duit 8000 kilo itu apa? Romlah itu Zatul Hijratain waktu karo Utsman Zil Hijratain wani wardu an apa? An zin nurain wal hijratain wal burhan zil hijratain mereka hijrah ini Habasyah Cina Romlah Habasyah Cina suke sayidah wah duit emas piro wolong ewu kilogram sampai duit emas sak kilo lah wong wolong onwai sepoan walillahil izzatu walirrasulihi walilmu'min.
mukminin. Mulyane wong Islam, sugih wong Islam nalika ije ana urut-urutane Utsman, Sayyidah Ramlah gandeng. Saiki wis gak iso mulya kuwi. Wis gak ana urut-urutane Sayyidina Utsman. Sampai dikirim ke Mekah jadi TKW. Dongi aku kaji yo rada isin. Umroh isin. Ku isine ning omah iku wong lasem, wong brunang, wong sarang. Dadi burae wong Arab. Isin ta ora isin? Isin ta ora isin? Blas gak isin. Wis yakin gak isin iki kok. Di Allah. Iku kawine Kanjeng Nabi ning Sayyidah sinten? Rabb. Hindut Hindut iku duwe budak budak wedok dididik karo Kanjeng Nabi. Budak budak iku kongkonan, buruan kongkonan, pitukon iku dididik karo Kanjeng Nabi diolehno bojo budake Zaid ibn Sabit Harith Zaid bin Harithah budak oleh Ahmad akhirnya juga anak ngalim sapa Hasan Bisri. Jadi orang-orang ngalim kayak Hasan Bisri. Jadi Kanjeng Nabi iso ngangkat wong cilik wong budake Hindun amate Hindun budake Zaid ibn Harithah diuleno metu Hasan Bisri mulia-muliane wong sampai fakhuzuhum Ubaidullahi eko urwatu qasimu sa'idun sa'idun Sulaiman Kharijah eko sing siji samaniyatun fitta bi'ina qadintaha ilaihim jami'uz zuhdi fabhabhu tursadu humul Hasanul Bisri. Hasan Bisri ku anaknya Hindun udah humul Hasanul Bisri wa ma'rufu amiru Abu Muslimin Zumar Rabi'u wal Aswadu. Tabiin sing gede iku akeh wong. Sing nomor siji Hasan Bisri murid Sayyidina Ali. Wae sampai Sayyidina Ali ana madinatul ilmi wa aliyun babwa. Aku kudang ngene. Ali lawange mergo duwe Hasan apa? Kuwi Kanjeng Nabi iso ngangkat yang rendah menjadi mulia. Sehingga wong Islam gak ono gak mulia. Duwe budak, kowe duwe budak, dadi budak sing dikirim. Dadi TKW TKI, gak isin ngono. Isin ta ora isin? Ora isin malah bangga. Aku tau ning ngene desa. Ning ndi mbak anake sing mondok sarah. Alhamdulillah kiai pun pajeng. Pun teng luar negeri. Dadi apa TKI? Aduh. Gak isin. Tidak malu dua anak jadi TKI jadi apa? TKI ini jadi sudah dijajah 350 tahun saiki wong padha karo barang diekspor iki Allah. Nah ini saiki kula jak sampean memajukan Indonesia ini supaya bisa mengekspor barang ojo ngekspor manusia ora iso ape robah nega awam sing gawe robah dhewe. Kalau bangsa Indonesia misih awake diakoni kaya barang ndak mungkin akan dirubah oleh Allah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusih. Paham nopo boten niki? Hah?
jadi niki kula niki cekel sinten. Lah Indonesia iki robae kok Jawa Tengah. Jadi delok robae iso merdeka Jawa Tengah. Proklamasi ku ning Jakarta Agustus September, Oktober wis ngaleni Jawa Tengah. Jogja, Jogja melok Jawa sampai penyerahan kedaulatan. Sampai gerilya di Jawa Tengah. Sampai kesuwur iku daerah Rembang, mergo ana asune. Jajal Rembang iku biyen zaman Londo isih dikuasani Republik Indonesia, Kecamatan Keragan, Kecamatan Seluke, Kecamatan Sarang, Kecamatan Sedan, Kecamatan Sari, lima kecamatan. Tidak ada di Indonesia. Disambung Tuban, mergo panjen perjuangan Islam kok Tuban karo apa? Rembang. Bab Sunan Bonang ning Bonang, ning kuburane ning ndi? Tuban. Orang-orang daerah kantong zaman Republik Indonesia gerilya koyok daerah Rembang Tuban. Tuban sing utuh bulu jenu apa jenenge Jatiroko Bangilan Senori terus lore Senori niku kerak montong setengah lonjo 6 kecamatan 6 karo 5 piro 11 11 karo sing separuh-separuh 12 iku jajan jadi Rembang Tuban ini jadi gandeng ini kok apa aja ini kini ono masjid kawitan masjid Demak ya perjuangannya kok Rembang Tuban Sunan Bu Sunan